Tinon langening pamyat busana maneka warna renggeng kencana ratna bra pandera layu kumitir sindrang pandresing maruto serna kumaraning wiyat mantyan kumlebeting duaja so basto kayu kaprapal kayu kaprapal puspita hanjraing siti ron mawur katyubing angin lap wuleng akekendang mawut-mawut peksi katrajang kajeng ageng kababat karungkat rungkut-rungkut sumilak satuwana ingkang ngungsi papan awit katrajang perang ngalok Bendrawalapati wonten ing negari Ngastina inggih menika Patih Bayutinaya ingkang mengsah para wadyabala ing negari Ngastina ing kono ingkang nembe lumaksana Prabu Baladewa ingkang gedarang-darang nerasak wana perjaten wana ingkang ageng daya-daya tumekeng wonten ing negari Ngamarta ingkang arsa nyuwun pambiyantu para kadang-kadang ing Ngamarta bilih dampar kencana negari Ngastina ical musna tanpa ketandha ing kono sinigeg ingkang nembe lumaksana kocapa kacandra adeging negari Loji Tengara sinten ta ingkang ngasta pusaraning praja inggih menika Prabu Welgedwelbeh ingkang kaseba pepatih ing Loji Tengara Patih Bayutinaya ingkang sanyata bisa mboyong dampar saking negari Ngastina ing kono kesambet swanira raja telukan ing Loji Tengara kadang sinara wedinipun Prabu Welgedwelbeh Prabu Dewa Bantala tinon saking Mandrawa yekti kalamun Nalendra ingkang sekti mandraguna
adeging kraton Loji Tengara. Yen Cinanda rupakaning kraton ing Loji Tengara, Purayagung winangun ing kono kraton ingkang sinawang ingkang Edipani. Sinten to ingkang ngasta pusaraning praja wonten ing negari Loji Tengara? Inggih menika Prabu Welkeduelbeh ingkang kadherekaken Kilurah Catugara, Kilurah Togog lan Kilurah Birung Sarawita. Ing kono kaadhep pepatih ingkang nembe wangsul saking negari Ngastina, nenggih Patih Bayu Tinaya. Ing kono ingkang nungging pangeran sedulur Sinarwedi nata ing Loji Tengara Prabu Dewa Bantala. Ing kono giya tanggap ing sasmita sang nata ing Loji Tengara kepareng lucitaning driya kang deleng kawijil. Dening utamaning nata Maha Prabu ing Loji Tengara tinanggil dampar kencana Prabosananira berbudi bawa laksana angge ganjar saben dina yaya dewa kamanungsan agya amedar sabda Sri Naranata. Ngopo watuk-watuk ki? Ya men gaya ngono lho, Kok. Kok. Men kaya Ratu Moncer ngono karepku lho, Kok. Karang kaki nganu, Kang. Ngerti ya. Bar keselek tabuh dram tak omongi. Lambemu njaluk takon nganu apa kowe lho? Mboten, mboten. Pogok kula karo kowe mbilung kula ora do omongan dhewe.
Kudu aku lho iki lho. Wisan. Parah iki. Nalendra Medhar Sabda ora kena tawan-tawani semangka ndok ndak watuk engko. Kuwi engko gegek semangka colongan. Ora sada werna-werna. Ora apik kok ngono ki tak kandhani. Yo ora lung nek koyo ngono kuwi jan wis diasake karo sing kagungan dalem. Lah sing nyasake kuwi aku, Gok. Aku ki ratu sugih, ora bakal nek mung semangka ngono kuwi. Wis biasa ngono. Lah sampean niku pripun to kok Nalendra Medhar Miyos Siniwaka kok jejogetan. Ha karepku. Wong ratu gaya baru kok iki. Nggih ampun ngoten wong menika setinggil Binaturata niku nggone nggo Medhar Sabda ora begijikan. Bilung ora kena crigis. Mengko nek bilung crigis tak lereni le dadi bilung. Aduh rekoso kowe lung. Wah jan rekoso tenan iki. Wis mengko le nawan-nawani semangka ki. Ayo kuwi. Kowe ora kena nawan-nawani liyane lho, Lung. Kowe nek adikku wedok ngerti. Ah, ya meneng-meneng wae Kang, aja omong-omong. Aja omong-omong nek wong mbok wedok wis ra melu Ora sah werna-werna kowe, Lung. Ah, wis bebas kok men nang kene. Iki jane iki ratune iki sapa? Togok Bilung apa aku? Ya sampean. Wus. Wong loro darane kok le omongan kaya karo kancane dhewe. Ah wis kanca Ora usah do crigis Togo karo Bilung. Aku ki dadi ratu ki ya mumet. Lah sebabe iki wektune mongko wis jam pira iki ora? Aku ki lagi tekan semene iki aku wis mumet tekan semene. Ya ora usah digawe mumet. Teko jabut-jabut rampung tancep kayon beres ngono wae. Wis kowe ora usah do crigis aku tak ndangu patihku. Patih Bayu Tinaya. Kepiye kabare anggonmu sowan ana ing negara Ngastina? Entuk gawe apa ora? Njuk sing baku kuwi sangune turah pira? Wah, jan rajane iki cethil iki kaya negok. Ha iya ya, Lung. Wong sing kok dikandhake mung sangune wae turah pira. Wis ora usah srigis wae to, Lung, kowe, Lung. Wis iki kancane nur Togo ki, Togo kaki mumet. Wah mumet mawon. Wong ngoten iki ya wis diteter. Jan semanten jenengan Paduka Sinuwun nggih lagi tekan kene. Wah. Kosek to. Patih Bayu Tinaya. Padha kanthi raharja sowanmu sowan ana ing negara Lajitengara. Banjur oleh gawe apa ora? Nono inggih kawanting pangendika dalem. Sinuwun Prabu ing Lajitengara nampi pangestunipun tansah widodone ing sambikala sawanipun patih ingkang abdi sowan wonten ing negari Lajitengara. Kejawi saking menika sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Yo. Kuwi mono nek kuwi beres wisen. Beres tenangno pikirmu. Sing baku kepiye? Dampar bisa tok boyong ora? Inggih pangestunipun Paduka Sinuwun dampar saged kula boyong.
Nanging awit pambiyantunipun adhi kula pun Begawan Dewa Sekti. Lan sakmenika dampar kencana sampun wonten ing kedaton. Loh. Dampar wis ana kedaton sampun. Wah. Jan ling guyu iki jan ra marake lucu tenane. Kowe rasa cerigi suwe lho. Bola bali wingku tak lereni lha dadi mbelu. Jan kejem tenan ya, Gok. Ayo diterima-terimake lho, ayo. Aku ki salah apa to? Ayo wis wangun kowe dadi mbilung kok ngono kuwi. Aku ki wong tuwa kok dadi ngonoke. Alah, kowe kelakuanmu ngono kuwi ya, Lung. Ha nggih niku rak kanca-kanca niku. Iki syukur yen to dampar wis ana negara Loji Tengara. Ning aku sik bingung iki sing iso nglenggahke dampar aku sapa ya, Gok? Nek mboten kleru menika Kiyayine Petot yakno. Niku mang nyuwun donga sawab. Kowe iki ora usah ngono kuwi. Kowe nang kene iki dipengenggarapi ya, Gok. Nek dadi dalang iki jan kuwasa nanging ora oleh nggarapi kanca-kancamu. Ayo nek digorene iki gunane apa nek ora digarapi? Togok rombilung iki tak rasa-rasake mau nggenteni aku leh dadi ratu. Kowe omongan sing tenanan, Gok. Sopo sejatine sing iso ngrigenake aku lenggah dampar ki sapa? Nek mboten kleru nggih niki, saeling-eling kula mawon. Yen to negari Ngastina menika patih Sengguni, yen to wonten Ngamarta menika sinuwun Prabu Bathara Kresna. Prabu Bathara Kresna. Nggih. Nanging Bathara Kresna kuwi ora dadi ratu nang Ndarawati meneh apa, Gok? Nggih tesih. Sakmenika rak sinuwun Prabu Kresna menika dados pengayome kadang-kadang Pandhawa wonten Ngamarta. Ya banjur apike kepiye iki, Gok? Mangkito Koko Prabu kepareng munjuk atur wonten ngarsanipun Koko Prabu Wilkedwelbeh. Adikku Dewa Bantala kepiye? Yen to kepareng inggih ngrayi sumadya siaga tata-tata tedhak wonten negari Ngamarta. Wonten negari Ngamarta kula padosi Nalendra Ndarawati pun Bathara Kresna. Kowe saguh? Sagah. Sikra mangrakiting nawang sasangka majarana jagatnya kang kinarya momong salira tunggal. Eka tunggal watak kang gumingsir. Mangestya Brahmana ing yen to kowe pancen saguh mangkapo nanging tak jaluk sangumu goleka dhewe. Wah, ana kelakon wong nyekolahke BPKB iki, Kok. Lah kok nyekolahke BPKB kepiye? Aneng kidul kono ana e. Dana tunai jaminkan BPKB Anda muni ngono e.
Oh, alah jan 12. Wis ora sasri gis wae wektune iki wis ngangsek. Yen kono gage mangkat to. Yen perlu bola-bolamu saka ndi mau? Kula pun saking Ganggeng Samudra sinuwun. Nah, kuwi. Saka ganggengan kuwi tok kabeh mrene ya, kon dolopi. Ini. Alah. Ndak mau. Jan wis mbilung wis mulai trocoh iki. Kepareng madal pasilan bibaraken wadya bala saking Ganggeng Samudra. Ya tak pangestuni. Sinuwun. Apa kowe, Gok? Ora keneh-keneh ora njaluk sangu ning kene kowe. Mboten. Nek rayi dalem jenengan menika sinuwun menika dipun dawuhi supados sowan negari Ngamarta ya kula menika gaweane napa ngoten. Ya becak-becak ya kena, Gok. Wis terima-terimake, Gok. Kowe iki aku ya melu kae. Wah iya. Nanging yen to rayi dalem mangke boten ngertos marginipun wonten ing negari Ngamarta. Ya nek perlu mangkat to dudono. Teng ya aja njaluk sangu aku. Nggih. Karo Patih Bayutinaya kuwi wonten dawuh sinuwun. Kengko kira-kira ki ana mburi-mburine ora? Liripun kados pundi? Kengko gek-gek kowe nyolong pusaka kengko ana sing ora nrimakake nggih. Menika gampil mangke kula ingkang ngetapaken wadyabala saking Lojitra Ngara supados ngepung wakul binaya wanget negari Lojitra Ngara mbok menawi wonten parang pamuk saking negari Ngamarta. Yen ngono gage mangkat to. Inggih sekira dawuh.
Karang abang Gionake utang pati ludira kang nyembur Eka siji dwi watak manunggaling rasa Kagak rimang mundi bangun ana peteng tutu wengi ana padang tuturina iku petenge ngantaka padanging nala nyadong dawa sinuwun ingkang abdi pun enggar samudra nyadong dawa sinuwun ingkang pun diktya kala Fernandito ya dalah nyadong dawa sinuwun ingkang abdi pun Ibadnu para wadya bala saka Ganggeng Samudra kula kegak bola-bolamu kang ana kegak ayo nek wis do warak-warak iki kaya ngono kae polahe kowe kabeh tak dawuhi supaya nyebar laku njalak peninggal supaya ngetutke lakuku aku bakal goleki Sinuwun Prabu Bathara Kresna kersanipun kados pundi Sinuwun bakal tak boyong supaya nglenggahke dampar Sinuwun Prabu wel keduel beh ana ing negara Loji Tengara lajeng bedalipun dinten menapa Sinuwun Ragetang colok lintang sambrapur mangkarot dina iki sing ngestaken dawuh Sinuwun nusul karo aku kok nggih pun ket wau yen mengkono ayo tuduhno dalan ana negara Ngamarta aku bakal sowan lan aku bakal mboyong Sinuwun Prabu Bathara Kresna nggih monggo kula dherekaken
Saya dalwararas abyara sorot lintang kumedhap titi sonya madya latri lumrang gandaning puspita karnaning putya nira sang dujara mrengeng lir kumaraning Madubranta ana tangis rayung rayung mlajar kapiyandhem nenggih pun Prabu Dewa Bantala Arsa tedhak wonten ing negari Ngamarta. Ing kono saking gentur tapane Prabu Dewa Bantala bisa nuwuhake pangariba gara-gara candraning gara-gara tangising bumi lan langit, tangising bumi ana lindhu sedina kaping 7. Prandene tangising langit udan barat salah mangsa kluwun pating palengka teja mangkara kara dedet Irawati. Gunung longsor tarung padha dene gunung kayu sak prangkul rong prangkul amblasah amarga saking gedhening gara-gara. Saking agengira gara-gara ngantos minggah wonten ing Kahyangan Suralaya. Ing kono para Jawata sami boyang payingan amargi agengira gara-gara. Priksa kawontenan sigra netesaken banyu panguripan Sang Hyang Bathara Guru
Rep sidem permanem saknalika punang goro-goro. Nanging sejatine ing jagat pakliran goro-goro iku amung ngurmati Kilurah Semar sak anak-anakane ingkang sami gojek wonten ora-ora mbo. Tunjung bang trate
Apa? Wis wancine gara-gara, Gong. Wis ora sah kesuwen iki wektune gila rampung. Ora sah mikirke wektu. Iki wancine aku ro kowe ngaso. Wis paling kepenak ngene iki ayo padha dipasrahke karo ibu-ibu Waranggana wae. Ade tenguk-tenguk nang kene, ayo. Ibetmu mau wis bali urung? Ah wis do bali kabeh, wegah nonton kowe. Trocoh kok ngono ae. Yo ora reng. Iki karang saking suwene ora tau nyekel gapet iki rasane kok ngene gumir. Ya wis yo. Nyuwun ibu-ibu Waranggana kula tak nyuwun kutut manggung, Bu. Monggo ingkang nyekar. Kurang jan ngasih ora tak bagekke matur nuwun nggih Bu menika putrane Gladi Mbagong sak wontenipun nggih Bu monggo Bu diteruske Bu ndak selak ngantuk nggih ora apa-apa sing penting sukses amin Bu pangestunipun songo nggih Pak. Mula rada mlotra. Mboten apa-apa. Pakan pakan nono pakan
piye Gong Jan wis mantep tenan pokoknya. Pun ngaten iki. Nggih, matur nuwun nggih Bu. Kayak tunggale. Anak-anakanku iki do ora urus. Ngerti bapakne menderita kok ngene kok madu kegujikan wae. Wah. Kenapa to, Pak? Aku iki rak mikirake adimu sing minggat ra omong-omong ro bapak. Wah. Karang anu reng, karang Petruk ki yo jan sok kadang angel kok ngono kae. Bali lunga ora pamit-pamit karo bapakne. Nek gelem bali mono ora gelem pancen rekasane. Niki kok kaya ndara kula. Bendarane adewe tole. Ayo padha disebo. Mbok menawa kinggo kayane aku bakal peparing duka. Yo dawuhe bapak pripun ayo padha diplayoni wae tole.